Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anak. Dina iki kita bakal nglajengaken pembelajaran ing wulangan kalih babagan tembang kinanti. Ing dina iki kita bakal sinau uga babagan tembung rangkap utawa tembung dwilingga. Monggo kita sinau sesarengan. Tembang kinanti. Tembang macopot kalebu tembang cilik utawa tembang dolanan. Tembang macapat cacahé ana 11, yaiku tembang macapat mijil, tembang macapat Mas Kumambang, Sinom, Durma, Asmaradana, Kinanti, Dandang Gula, Gambuh, Pangkur, Megatruh lan Pocong. Tembang kinanti mujudake salah sijining tembang macapat kang nduwèni watak seneng, gumbira lan asih gunane kanggo menehi pitutur uga medhar rasa tresna asih. Tembung kinanti nduwèni guru wilangan lan guru lagu yaiku 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Dene guru gotranipun ana 6. Guru wilangan yaiku cacahé kecap utawa wanda saben sak gatra. Guru lagu yaiku tibaning swara pungkasaning gatra. Guru gatra yaiku cacahing larik saben sak pada utawa sak bait. Tembung rangkep utawa tembung dwilingga. Tembung rangkep yaiku sekabehing tembung sing diwaca kaping pindho, bisa sekabehing tembung utawa mung sak wanda waé. Nah, tembung rangkep dwilingga ana 4 werna yaiku setunggal tembung lingga sing dirangkep utuh. Contone utawa tuladha udan-udan, mlaku-mlaku, lan wong-wong. Nomor kalih tembung lingga sing dirangkep kanthi owah-owahan swara utawa salin swara. Contone guyang-guyu, nongas-nangis, lan bola-bali. Nomor 3 tembung rangkep mawa imbuhan. Contone pandeng-pandengan, sawat-sawatan, sawang-sawangan, lan nyawat-nyawati. Nomor 4 tembung sing wujude memper tembung rangkep utuh lan salin swara nanging sejatine dudu. Tembung rangkep iki diarani tembung rangkep semu. Contone paru-paru, angga inggi, ali-ali, gojag-gajeg, lan ontang-anting. Nah, sakwise kita sinau bareng babagan tembung rangkep utawa tembung dwilingga, garapen tugas ing ngisor iki. Tembung ing jero kurung dadekna tembung rangkep. Nomor 1 bocah kae ngguyu sajake seneng atine. Nomor 2 bawa mlayu jalaran selak telat. Nomor 3 bapak sare amarga ora duwe gawean. Nomor 5 angga kelebu jenis serangga. Nomor gangsal bapak ngagem ali akik. Nomor 6 amarga lara paru mula watuk wae. Nomor 7 Basuki nganggo kathok gojak. Nomor 8 ngantene ditemokake banjur balang suruh. Nomor 9 bawa lantari takon kangsen mangkat sekolah. Nomor 11 ngombe wedang pacitane onde matuk banget. Nah, tembung sing ana ning jero kurung dadekna tembung rangkep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.